Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengku Keisha. Kula kelas 2A SDN Negeri 1 Mbonyoan. Kula ten mriki badhe nyeritakake Kancil lan Boyo. Ing sawijine dina Boyo ketemu Kancil. Banjur Boyo takon, "He Cil, kowe arep ngopo ning kene? Aku arep nyebrang liwat kali kono. Tulung kowe minggir." "Ya ora iso, aku minggir. Aku arep mangan kowe. Yen kowe arep mangan aku, kowe do jejera, tak itunge sik jumlahe cah-cahmu pira ya, ben kowe mengko gampang mangan dagingku." Banjur Boyo jejer-jejer cindrik-cindrik. Sakwis jejer-jejer, Kancil liwat ning dhuwure Boyo. Sakwis tekan pinggir, banjur Kancil ngomong, "Matur nuwun Boyo, aku wis mbok wenehi jalan kanggo nyabrang." Banjur kuwi Kancil terus mlayu lunga. Akhire Boyo nesu amarga ora sida mangan Kancil. Watake cerita saiki kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.